3, 2, 1. Panji Mataram Istimewa. This is Chocolate Production YouTube channel. Aku Iya. Iya. aku rasuti saben dino mikir terus hati aku mes Mojokerto kulahan pacitan sliramu katresnan lakon lintutan Jeneng sayang, pancen salahku. Saiki terus terang mring sliramu. Jane iki Kang Mas, jane mung sembranan, rata anggap jebul Kang Mas kebablasan. sesuk iki dipikir-pikir to Mas ndak kebablasan Baune tembungan sedilo ning jebul kebablasan. direm Nggih sesuk tak iling-ilinge diajeng. sopan hatiku sopan tak pikir-pikir kota pajodoh tresno ora lati Kang Mas wis bejani loro ati ditinggal seorang diri Nyebar godhonge karo mbok sing sabar aku janji ora neko-neko yo janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam jiwa. Tuhan ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi aku Dengarkanlah isi hatiku tetap tresno mring sliramu. yo beta This is Chocolate Production. aku rasuti Aja terus ngono to. saben dino mikir terus dadi ati Aja dilebokke ati. Langku Mas Mojokerto ngendi to Parian. kulaan pacitan sliramu mung katresnan lakok slintutan Benok sayang, pancen salahku. selamat masuk Le, terus terang mering sliramu. yo Kawitane Kang Mas, kepiye Mas yo amung sembranan. Ora tak anggap jebul Kang Mas kebablasan. jenengan seneng sing bablas-bablas kok Jane ora kebablasan. Kadung kulino. ora ngono Iya. sopan hatiku sopan tak pikir-pikir kota pajodoh tresno
sabar godhong karo sabar aku janji ora neko-neko janji yang setia takkan pernah sirna janjiku suci tertanam dalam hati kan ku pegang janji setiamu jangan sampai bohongi aku dengarkanlah isi hatiku tetap tresno mring seliramu